Anita Jenny Studio Amin Audio Pro yang punya sound system. Monggo Mas Nono sama Ibu Nono. Ojo suwe-suwe moga dicokot nyemok. Yang dari Bolhut asik. Antonio Papetian Andama Ibarat oh iya Kimet manis hey. Bos Raka Duduklah wadon dewek. Oh yeah.
Dia nada Anita di med mandi sebab maaf bos sing duwe Tegal Wangi nok yang punya Tegal Wangi Rabia Mas Emon sing nomor 7 nok nok Dewi sing duwe motor Mio nok kenangan zaman ning alas hey. Oh, oh. Sabar Mame Gabriel sabar mamene lah kurang apa nih kurang pesek nok kadang tega kamera semene mancungnya nok kita beli seneng bakal wong sing duwe irung mancung nok ambakan iku boros bakal sing pesek kok irit ana sing duwe idung mancung nok kok Anita Geduhung Nguri Aye Yesete Nengati Lungga Beca Kara Pengen dikeloni Gelem, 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 kita gelem Bos nononok, bos nononok matur kesuwun Mama Ida